Ayo Tin. Ya. Tin. Wah, iki Mbak Tatin dijan joget saya heboh iki lek. Wah. Aku kok gagas Tatin ki rumangsaku apalan yo. Lah nyapa? Apalan cah iki angger munggah dadak dingenekke sing ngopo teng ngadeg. Arep ngadeg ki mbok wis ngadeg nyat ngono ya ora apa dadak dingenekke barang iki maksudnya apa kaya wong apalan ngono lho. Jenenge aurat ya ditutupi to, Lek. Gene aku ora tak ngono kaya ora apa. Lah kowe gur anduk, engko ora ya malah. Lah kono tenanan kok mangsane iki. Apa sih? Apa tuh? Idane wong Jawa apa wong endi kok nganggo sih bareng. Iya. Ya ora apa-apa ngurusi dadaku barang. Syukur kowe. Aku ora ngomong dodo lho, kok Lah kene ditutupi. Tutupi lah ya ben ora ketok lah nek njuguk mik. Mbok ya sampe nek ketok ora apa-apa ya gene teman sedekah kok. Alah Mbak kok ya Kok padake kowe wae kok sedekah. gur kulit Mbak, Mbok. Ora apa-apa gur kulit ora apa-apa. Kulit tok kae ya aja. Nek ora ono kulite ya ora apik ya. Aku. Maksudnya apa wi? Lah iki mau rak muni-muni meng kulit kok ngemengke kulit. Wong nek ora ono kulite ya ora apik. Kok nek sik kaleng kae kok nyawang semenit rak memeng. Oh. Aku tadi ngedrop aku. Lah nyapa? Ora di kulit. Masa ora duwe ta mbok duwe? Ya duwe tertentu. Kulit ari. Iya. Niki aja ngece, kowe tetep bisa kalah karo Mbak Mimin, Mbak Apri. Cinten ta kula. Kowe kuwi Lah arep napa? tok tutup-tutup ana kae? Iya. Ngene Mimin Apri iki nek kira-kira teles di PP ora apa-apa. Lah ya nek ngono aku ora iso dipepe to ya. Ayo jajal di Mula cobanen pepenen. Ale Di PP kalau mongso dikum 3 dina, aku tak kum banyu anget 3 dina barang kok ngono aku kok men anu bakteri-bakteri iki men punah men Nek mati. kene dipepet dipulung tanggane no kowe kok malah Mbok yo wis ben nempel. pemanggo dolanan kok. La. Rapopo ngono iki rapopo. Aku tak pengen ning pager rumah nggo dolan cah cilik-cilik iki aku rapopo. iki jane ora arep saru lho. Aku ya rasa haru lho. Ini karo Kita belajar higienis, bersih lho. Terus piye nek ngono aku kok dipepe iki? Lah ya piye carane maksudnya strapless iki lho sing dipepe ora li-liyane. Ayo nek kuwi wis bendina tak pepe. Ada strapless. Kene kok strapless. Ayo Sing dalu Mbak Tati. Yes, Mbak. bahwa ono di caosi. Kembang Nggih. rawi. Oh nggih. Langsung nggih. Mo Bawono. Sindan ora bawa iki maksudmu apa? Apa penyanyi dangdut? Penyanyi dangdut ya apik iki kan pake dangdut. Heeh to. Penyanyi hadroh ya apik pake hadroh. Hadroh Iki apa? pesinden yo nganggo bawa. Ya ora kudu. Ya ora kudune apike iki lho. Carane Ora apik kok. oh. Sok cantik. Ayo nggih meni. Dikon senior kok lah kemewat. Ganti meneh. Galak bancine tua galak. Saya tua saya galak kok kandhani. Oh, ya galak kok ya. Sare karo sing enom-enom kuwi apa. Ya semangat wong ayu ya bawa. Mensan saya indah. Terserah sakaremu apa kok ya. Semua seni itu indah. Bagaimana kita bisa mengimplementasikan kebutuhan panggung. Nah, iki adem ayem sing mat-matan. Ayo nak wong ayu. Nggih. Tunjukkan bahwa Tatin juga bisa lemah lembut. Selalu kayak para sing biji, Tatin kayu merang terus, ora tau guyu, kasar galak. Tunjukkan bahwa kamu punya sisi kelembutan, sisi feminim. Ayo senyum mesem. Iya, senyum mesem, iya. Nah, mesem kuwi ibadah sing paling murah meriah. Ibadah ya ibadah nyemprot. Udan. Jadi wong tua iki lho liwat Hujanan. Monggo akeh banyune ya. rapopo malah garek nyabuni nek sono banyune. Lah nyemprot jarine nang ngono ra malah. Ayo nak. Bawane nggih kadung terus teman-teman apa Slendro. Ah, bawane kuwi. Rina wangi. Sesuk golek apalan netin ora. Ya. Ya aku arep liyane kuwi kok nek blero piye? Lha wong nyindan wis pentas kok blero. Ayo liyane apa? Aku suaraku bosok pede kok, kowe iki suarane apik ra pede. Sok wae sesuk. Tak iki kuwi sik. Ya, ora apa-apa.
Rina wangi Siri candelo asa ganggu. Ayo aku nyanyi terus kok ora ganggu kok. Ganggu kowe nggo ngopo? Ya aku kan lagi bawa lho marai udan to. Lah Mbak Tatin metu tek mau udan to iki. Tati ati Lek men, hugomu copoten uncalno dhuwur sik. oh tiga tolake lho tanpa kayung nyun marang slirane Neno tansah gumawanging netra jero ati kadung tresna ngopo lho iki melain bioglas anyar ning rano gelas e. Mbak Mimin ki omben-ombenane ngembari Pak Seno. Bioglas. Tapi apa jerone? Duit. Kudune ra ya bioglas sing kae lho. Kau kocok kae duit 1000-an. Kok bar nggo kerokan wi? Iya. Aduh. Papune ngono kok ya. nek do ganu nek do gawe garap-garapan kok nganti duit barang cemplungke bioglas. Intinya minuman air putih itu menyehatkan. Jadi perbanyak minum air putih. Kopi boleh baik sesekali, teh boleh sesekali. Sebetulnya Anda salah menyebut. Napa? Minum ya air bening, nek air putih ya banyu gamping. Ya, banyu bening. Minumane banyu Gamping. kali. Ayo Mbak. Semangat no. Tan liya among sliramu satemah lara asmara Ya, Lek mangga. ayo legani Mbah Wahono. Oh iya Mbah Wahono. Itu kersane kagem sangu Umroh. umroh. Heeh. Ngapa kok gak Kok dadak digubeti barang iki ngopo? Anu tak lha do tunjuk Joko-Joko kuwi lho. Agak nyawang geger kowe do mlayu ning kamar mandi indah nyawang liyane. Aku tak tutupi no ndak dadi presiden buruk paribasan. Mayu ning kamar mandi iki do gumah Gimana ndak dadi kamar tak tutupi lho Mas auratku lho. Lah kene Mas. melu ditutupi kok aku ditutupi ra entuk. Wis ngene wae. Kaya nek anu widodari mandi kae lho. Aduh gayane. Sok sapa sing bisa nemokke slendangku? Nek wadon bakal tak aku sedulur Sinarweti. Nanging yen beliau bakal tak suwitani. Tulungan aku nutup wirangku. Ya Allah. Nah, ngono carane iki sampai sebegitunya mempertahankan kesucian dan kehormatan. Anu, aku kelingan kaya nek banci digeret neng truk. Karo meronta-ronta.
Aku mah karo Bapak Babinsa ini piyaine polisine lemu piyaine Mbak Mimin nggih sok tesih medal dalu mboten. Mboten medal dalu, metune bar jam 1 ya. Esuk. Ngati-hati Mbak, hidup di dunia entertainment itu kudu sing ngati-hati. Kita nggak pernah selalu selamanya di atas, pasti ada regenerasi. Kudu mulai prepare sejak sekarang. Iya, iya. Kakean po. Sapa meneh iki? Assalamualaikum Bu Tatin. Iya, waalaikumsalam. Badhe nderek pengaosan? Kersa mboten monggo. Nggih, monggo wonten pundi? Wonten Sedayu. Oh, nggih. Nggih wonten Gayam nggih. Iya, ini sinten? Kiyaine mengke golek sik. Dadi ki ya anu dunyane itu akhirate ya kala mangsa ngaji. Nggih, lah nek nggo jilbab ki ya ana anune ra to, Lek? Ana tuntunane ra to? Ana tuntunane nek untuk wanita itu hanya telapak tangan dan muka. Ngono ki dadi ning nek kalau kita belum siap paling tidak kita sudah belajar untuk memakai baju yang tertutup dulu ngono lho. Ora diler. Kaya penyan kebayake cantik-cantik kene iki. Ya jane jenengan nganggo rok mini ya patut ning jenengan ora sesuai dengan hati nurani panjenengan. Iya. Aku nganggo baju renang ya kayak wis cantik ning ora sesuai dengan hati nuraniku. Kita belajar dulu. Nek aku wis tak ultimatum. Napa? Pripun? Anakku ora entuk nggo jilbab. Lah enten apa? Lanang kabeh. Mas Gading toh. Ya ampun. Berkibar jilbabmu di setiap waktu, di sepanjang zaman kulihat kamu. Sesuk tok suntikke kapan-kapan. Karena jilbabmu meredam nafsu, cermin iman takwa di dadamu. Masa nganggo jilbab kok ngene gak? Gak aku nek rampung iki kok dang. Gak enak sing mental ki panggung ngene iki. Gak aku. Oh iya, maksudnya lagu itu juga gerakan itu jangan menyesuaikan lagunya. Lah iya menyesuaikan lagu kok kowe iki lagune jilbab lagu Hadro Qasida lho. Oh, Kok iya. endinge kok ngene. Kleru maaf. Lah iya. Ngapunten kanca-kanca seniman hadroh, menika kula tasih tahap belajar. Intinya semua seni itu baik. Ngapunten kanca-kanca, nggih. Nek lagumu mbiyen apa sing nang pinggir dalan nganggo? Aku tak mau jikalau aku dimadu. Apa pulangkan saja kepada orang tua. Bisik. Dhisik. Kuwi nek dikeki mesti makasih. Makasih, makasih. Ampun omnya ganteng deh. Nek ora Makasih dikei. banget omnya ganteng banget. Ih. Ih, medeni. Nek ora dikei. Omnya pelit. Kok kita aku sekatam ya, Pri ngono. Berkreasilah, berkaryalah sesuai dengan kemampuan panjenengan. Jadi sesuai dengan apa-apa yuk semangat Bang Ayu. Arep nyoba aku tak mau. Nyoba ora apa-apa. Coba yuk. Coba lho. Coba yuk. Mbak, kalau belum dicobai aja ngomong tidak bisa. Kaya aku mau Pak kula mboten saged nyuara wedok. Dicoba dulu. Coba wis sanggulan coba. Coba deh. Iki iso lho kowe viral mergo aku sama. Nah, Sing totalitas. Lambene apri itu. Ngapa lho? Ben totalitas kaya lek Sukimin mau. Kok lek ngene. Aku tak mau ya ora nggo jilbab no. Ya, oh iya Deng Oh, Qasidah iya. mau ya. ini aku tak bukan mau. jilbab. Nek jilbab itu menutup semua, ini kerudung. Lagune ora kok wis rasa nggo jilbab bener. Piye mau baleni? Aku tak ditontoni Mbak. Ayo, kudu wani ayo. Yo. Aduh, Apa, ganti lagu ye. Apa lagune? Tiada mungkin satu ranjang ada 3 nyawa, satu ranjang ada 3 nyawa. Piye kuwi? Kok ana 3 nyawa? Lah ya, tiada mungkin satu pondok ada 2 cinta. Suaranya rada bindeng-bindeng. Ada 2 cinta. Baru itu. Suaranya rada sengau. Satu ranjang ada 3 nyawa. Ada 3 nyawa. Kuwi kangelan kuwi sing Sing aku tak mau kuwi mau wae. aku tak mau. Nganggo bindeng-bindeng. Bindeng. Sama. Kan banci kan suaranya gede. Sengau. Untuk menutupi suara sing gede kuwi digawe sengau. Mau suara hidung. Ayo Om. Terus gerakane piye? Misi om, no carane, terus misi om, terus gini, paha om, nah, ngono kuwi. Aku buka-buka yo. Ya Allah kok kita fasih men to ya.
Ya, Cuk, aku tak nonton tatin sik. Ayo, Oh, aku tak mau. kowe iki nek ngethoprake kendel nek Kendel. ngethoprake. Ayo. Nah, iki banci lho. Ora Ayo, ora apa-apa. Loh, tak mau. Coba, coba. Semua karakter itu harus Wis, dicoba. wis. Ayo Mbak Yo, guys, Tatin. Yo. Si loro telu, yuk. Aku tak mau. Rapopo lho. Mbak. Semua karakter lho. Kowe dadi wingi kae dadi apa jenenge? Kleting kuning apik Apik. jos. Heeh to. Kita kan pemain watak. Dadi jonggrang kowe yo jos, Jos. Smitten Edan yo hebat. Lagi peran banci yo suatu saat harus siap. Loh. Ayo. Yo. Loh, ayo. Satu. Aku tak mau. Nganggo, nganggo. Nganggo suara dalam. Aku tak mau. Ngono ki lare. Yo, Cuk. Ayo. Engko bar ki terus kembang rawe, yo, guys. Dalangnya seneng banget. Ora, cepet ke. Awas we. Ora ojo ngadep ya dicoba dulu. Kendangi. Yuk. Ayo, kita tuh Ayo, pemain semangat, watak, semangat. pemain karakter. Ayo. 1, 2, 3. Aku tak mau. Jika aku di madu. Bu, Se. AHE rung menjiwayok Mbak Ah, Tatin. itu. Lut bae ayo. Wow. Wow. AHE iki sing menjiwai. Tontonono, Le. Oh, menyehatkan. Malah dandelok apa ya? Ya, bandum cempolo soalnya. Menyehatkan semangatipun ngoten lho.